kene. Carane saya dulure. Aslimu endi? Lho, asliku ki Tuban. Tubanmu endi? Bom, sisih lor. Kowe ngerti segara lor? Ora. Ku sing ngalor neh aku, Mas. Wow, anak hiu kowe ya. Kok iso lore segara iki lho. Biasa kidul, kok iso nyalor. Lah iki ning lor lho, Mas. Iya, iki Mas. Alhamdulillah saged sowan kalian warga masyarakat Mulya Agung. Eneng jagung, Eneng jagung ditandur ning pinggir sumur. Warga masyarakat Mulya Agung muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Ana jagung akeh siji warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Ana jagung diadahi tampah warga masyarakat Mulya Agung muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Ana jagung warnane ireng wong wedok